Tuh itu tuh ya cok ya Lah cocok ning kancane iki. cocok karo iki cocok karo dulure iki memang ndet ora iso aku ora iso Nggih, Mas. Nggih. lho nggih lho Tet nggih lho budek ya kowe iki Nggih, Mas. iso omong jare. lha aku nun sewu paling gak semua sinten Dawi aimu Ngerti nek awakmu iki kedawan kipu. Nun sewu Mbak Yu. Injing Paring kula, asma Mas. sinten? Kula Lala, Mas. Lala. Nggih. Pidalem saking pundi, Mbak? Etan mriku mawon. Dui bantu kamu op Maksudnya Mas Percil, niku daharanipun jenengan napa? Kula mboten seneng maem lho, Mas. Lho, senengane napa? Kula senengane adus. Dui to Dui yuwe Jane sing bisu ki sapa? Resik, Sing ora iso ngomong ki jane sapa? iki Lha awakmu ngono lho. lah ngene ngono apa Iso lho, iso. lah ora iso Senengane nang Kula senengane adus, Mas. Adus. Nggih. tuh piye we gah karo kowe gah mau senengane adus senengane resik kowe Ya resikan lah tapi lek ditakoni apa-apa wong bisu ora bosok kancane Ora alon-alon. Kebersihanku sebagian dari iman. leres Mbak Caki leres Alon nek nakon iki alon. nuwun sewu Mbak Yu Nggih, Mas. tak sewet rum lho sisi Ya omong ngene kudu halus yo. paring asma sinten Kula Lala. Lala pidalem saking pundi wau Etan mriku mawon. etan mriki mawon remenane adus nggih kalih sabun napa kalih Nggih, bataku sabun to, Mas. Sabun. Rasa bataku. bene resik wong lak seneng resik istimewa Sabune Lipeboy. Lipeboy sabune iki ngono sampune nggih Sunslak Tet Ombenane. pocari suwean Ya.